yo kan jika kamu kabarku apik kan ah kabarku apik banget kan kabarku yang apik wah yo wis saiki ngene sik wae awake dhewe leren sik awake dhewe leren sik nang ngene ben gamelane yo mandek ora yo ngono to penak ah ya yo moga wong kang seneng iki mandhep aku iki malah goblok terus aku kira ketar ketir iki mau piye lek arep mandhek iki mau wah ya ora apa-apa jenenge kabeh wong iki ya lagi dadi kewajiban kabeh terus anak yo yo wis sakadane yo para kadang macan kabeh yo kang ana apa kang yo kang ana apa kang mangerti yo dek wingi kuwi aku mlaku ana ing alas Jepang Pinatara kono kae. Nah, sakwijine aku mlaku. Aku weruh singa sira jari mbaku. Dicekel karo manungsa. Piye, Kak? Si singa kuwi dicekel karo manungsa. Iya. Wah, ora percaya. Ah, dia ora percaya kan. Ya men pancen kaya ngono kuwi wingi sing tak delok. Si singa kae wingi ditulung karo Pak Tani. Banjur si singa tiba terus digowo lunga karo si Pak Tani kae. Wah, arep digowo nang ndi? Bangkene si singa kuwi. Lah terus karepmu kok ngundang para macan ana kene iki ngopo kan? Ya mergo kuwi kowe do tak undang kabeh para adik-adikku macan lo kok macan loro ya kowe. Macan kumbang, macan putih lan kae macan tutul. Amarga mergo si singa kuwi wis dicekel karo para manungsa. Saiki kalungguhan si raja rimba di hutan wis ora ono. Nah terus karepmu ku piye kan? Iya kan? Piye karepmu kan? Mergo saiki kuwi si raja rimba ora ono. Awake dhewe kabeh kudu ngadani pilihan sapa sing bakal dadi raja rimba nang alas kene iki. Lah bancur piye usulmu? Yo mergo awake dhewe kuwi isih bangsane para macan kang padha galak-galak. Yo mung awake dhewe iki sing pantes dadi cerdasane, Pak. Ananging ngerti dhewe sing jenenge macan kuwi putih. Ana macan lorek yo kaya aku iki. Ana macan tutul kaya kae. Ana macan putih lan uga ana macan kobar yo kuwi. Lah terus piye carane awake dhewe bisa milih salah siji supaya iso dadi rajane alas iki? Wah, yo nek aku yo sing paling cocok dadi raja di Rimbang yo aku iki. Loh. Aku iki terkenal. Iso golek mangsa cepet. Playuku banter lan uga lho. Tontonen. Wernaku yo klesu iki sing warnane putih. Monggo kabeh sing warna putih kuwi mesti duwe teges suci. Pimpinan kuwi kudu atine resik lan suci. Aku cocok dibaku iki. As, bel gedes.
sing pantes dadi raja ditimbali ya aku iki. Macan jenenge apa iki lali aku. Macan ireng. Macan kobak. Sing jenenge dhewe lali. Delok iki sing jenenge macan kobak. Aku iso melek wit. Playuku yo go bater. Nek bengi ora ana sing iso ngruh aku. Yo aku iki sing cocok dadi rajane Rimba. Nah, iki ora ngono kuwi. Sing cocok dadi rajane Rimba yo si macan tutul aku iki. Mergone si macan tutul iki jenis iki, jenis tutul iki. Kuwi sing kenal paling playu bantere. Mergo playu bantere gampang ning golek bangsa. Dadi sing cocok dadi rajane alas yo macan tutul iki. Wah. Iki nek pancet dong ngene kabeh. Iki ora ana rampung-rampunge nggon pilihan dadi rajane alas iki. Lah terus banjur piye? Kepiye usulmu Kang? Sing jenenge Raja Dirimba kuwi terkenal dengan nama singo sing paling kuat tenagane rasa playu bantere sapa sing kuat ya kuwi sing bakal dadi rajane asli. Piye? Setuju ora? Yo setuju. Setuju Kang. Setuju. Lah banjur piye carane milih Kang? Mergo ning kene ana macan kang akeh saiki. Para macan padha tidur kabeh. Nah, engko sapa sing menang yo kuwi sing bakal dadi raja alas Gebang Tinatar kene iki. Kepiye? Setuju? Wah, setuju gak? Nek mung gedhe karo kowe wae, ora wedi aku Kang. Wah, iya Kang. Nek mung gedhe karo kowe ora wedi aku Kang. Apa meneh karo si tutul iki? Ora wedi aku. Ah, aku ya ora wedi nek mung gelut karo kowe. Ayo. Di pentok kene di panggone. Wis, ayo. Awake dhewe kabeh lunga ana ing latar ana kae padha gelut. Sopo sing kuat ya kuwi sing bakal dadi rajane alas Gebang Tinatar kene iki. Yeah,
biasanya nyakir dari kancil. Kancil sing saiki kuwi gaweane panganan iki daging. Ora sembarang daging. Kancil saiki kuwi panganane macan aneh. Yo macan koyo jamur-jamur. Ah, ora ngandel sih. Ora ngandel sih. Nek ora ngandel bukti nang kono. Nek kolam kono kae aku nyigak ke sirah macan papat. Ora ngandel. Kau kan urusan saya ibu tekelai. Opo nengko mukti orang.